Iya. Jalukane wong nganggo kacamata kini lagu kini. Weruh kita ga. Yang ki syutingane Naifa sing lagi tugas bareng. Anak syutingnya kini. Hari kuang. Ibu kita mah foto biasa. Ayo ndak. Ayo kakak. Iya. Kanggo Yayu Jemae, Bunda Tilai diajak. Yuk. Ayo Mimi Yanto, Bunda Istri. Kanggo Mimiku Hajatumia, wong sing paling emang. Kanggo Papa Toing, sing debah buyut, sing ana wilayah Pecuk Bondet saya. Nok Santi wong Gembeng. Kanggo Ibu Resti. Senok kawinan Nok Santi Om bisa mandeng nyawa si kadoa
Alhamdulillah apa Ibu maning dia Tiara. Kang. Ibu Tiara. Isi. Sing ning Taiwan. Bocah ki mesat-mesat mene. Kasuwu. Kini anak tetangga kita kini. Senok laras. Sira negara sawer. Palestini. Siapa sih dibeluk? Sing ana ning Singapura. Ya ora ya mari. Kasuwun. Jagian putih dong makar gading. Neng Anakan papok ini. Bocah ki. Bisa tenan apa yang kono? Bapak tuane Yang kowe teni depan, bae. Bapak tuane depan, Subuh nok Bapak yanti. tuane depan, Kekebut Bapak kayak tuane pengantin. depan, Bapak panitia, Bapak tuane depan, Bapak panitia, Bapak tuane depan, Bapak panitia, Bapak tuane depan. Alhamdulillah.